Halo guys, guys, aku kuangan tenan guys. Ngomong nganggo basa Jawa, video iki aku tak ngomong nganggo basa Jawa ya guys ya. Nggih, iki aku meh dolaning jembatan Soekarno. Jembatan Soekarno iki ya guys, nanti sebelah kiri niku laut. Keren tenan iki. Wong Klaten ndelok jembatan apik ngene iki gumun guys. Tenan gumun aku. Wah, apik tenan iki jembatan iki. Koyok ngilingke aku jembatan ngendi guys, kayak Suramadu apa yo. Padahal aku ning Suramadu lagi nembe pisan kok. Nah, iku apa jenenge pantai ini. Nah, kayak sik gunung cilik kayak Bunaken guys. Dongakno aku iso dolan rono ya guys ya. Kita omongi aku ning Manado healingku lho ning jembatan ngene iki sebahagia. Soalnya aku tinggal ning Tondano lho desa tenan guys. Ning Manado mudun sak jam ngene ning jembatan. Wah, seneng tenan ning ngawasi pantai karo healing-healing mbek bojoku. Nah, iku gek praune aku gak ngerti, prau nggo ngopo gak ngerti aku guys iki ning kene kok akeh nelayani kae. Kene nek Bunaken lewat konyo iso guys iki bojoku guys ganteng tenan lik. Tapi aku sok mbayangke Jawa guys, aku kangen pengen Bali kok. Bu gak ngerti Klaten Jogja sak isine iki pokoke kenangane wis luar biasa. Kangen aku. Nah, nek Bunaken ki lewat kene iso guys, kae sik pulau depane kae Bunaken. Moga-moga aku iso dolan ya guys yo. Wah, sore-sore ndelok sunset, wah indah banget. Iki healing jenenge. Nah, kene iki rame banget guys. Nek sore iku kayak nggo tongkrongan gitu loh. Yo itu ning kene nongkrong kuwi itu gak digoleki nganggo Satpol PP gak kaya ning Jawa nongkrong golek Satpol PP gak. Aku meh jajan es krim sik guys. Iki bapaknya bakule wong Madiun, tak ajak mung basa Jawa lik mau lik. Pak saking pundi ngono. Lho mbake wong Jawa nggih Pak, kula Jawa Tengah. Lho mbak aku Madiun ngono. Yo ngalah Pak, laras-laras nggih Pak nggih aku ngono. Es krimnya murih-murih guys, 5.000, 10.000 tok loro, wes healing murah banget terus bahagia. Alah bojoku ganteng ele, ya Allah bahagia tenan aku. Biasa coba batin lho mbak, ini ngomong bahasa Jawa ini mbak tenan deh aku kayak seneng ngomong bahasa Jawa, kayak sekangen aku nih kini kayak gak pernah ngomong aku bahasa Jawa nih kini guys kini ke bahasa Indonesia bayi aku. Ya Allah, kini ini ngomong enak ngomong Jawa, wuh nindir lah ngomong aku bahasa Jawa guys, bahagia rasanya. Delok kapal ngono wis senenge aku ning Klaten Raono. Oke guys, ini yang tulisannya welcome to Manado walah yin. Iya aku janjine ora ngimpi ora kepiye gek iso urip ning Manado gek bojoku dines ning kene. Ya Allah, gek ya seneng bahagia cita-citane tercapai tapi kaya aduh tenan saka desa saka Klaten ya to. Waduh tenan saka Jogja padahal aku cinta tenan suwayang banget aku karo Klaten karo Jogja. Sak isine opo ning kono-ono. Aku nek kene mau bingung golek madyang. Wis masalahnya apa sih guys, bingung golek madiang ilatku isi ilatnya rasanya Jawa ngono. Ini kini masakannya pedes gedang goreng nganggo sambel ngono. Ini bingung aku gedang goreng nganggo sambel gedangnya apa apa jenenge tepungnya gedang asin ora legit ini Jawa gitu legit guys. Aku nenek kini guys bingung aku golek madang ngopo. Jadi kaya pokoknya ini jalan kaya tengen ngono ngencim kaya kaya halal iki kaya anu ngono dititi sok diparani ya mas mak mending kini ngono kayak ini ditakoni mbak shock culture orang mbak nih kono. Ya kayak pindahan deh guys ora tahu-tahu nih menjadi anak perantauan ngono. Yo jelas toh ya shock culture yang gue banget kayak aku bertemu dengan orang-orang baru ngono ceritane. So kadang aku ya ngerti guys aku bahasa nih kini ru ngerti aku. Aku nih ngomong nganggo bahasa kini ngono sih roaming kok. Kayak ngomong opo kayak aku kurang ngerti. Tapi yo terus dikirimi kamu sih guys. Aku sok belajar sidik-sidik ngono. Nih kini ke keindahan pantai sama keindahan lautnya lo guys. Luar biasa. Wapik tenan nih. Aku mbak bojoku ya mau mubeng-mubeng iki guys, muter-muter ngono. Nah iki aku meh ning dermaga guys ceritane. Iki aku nglewatin Hotel Lule. Wah iki resorte apik tenan guys. Tahun baru iki ngecek aku 1,5 juta per malam. Tapi aslinya per malam iki mung 500.000 ning kono. Nah iku dermaga nih guys, iku ketoke kok akeh wong iku kusuk ketoke saka Bunaken ngono wong-wongane iku.
ketoke jari niki lewat kene iso ngono nek meh neng Bunaken ngono jari ni bojoku. Nek neng Bunaken iku guys nganggo paket sing sedino iku jari ni mau 250 apa piro ngono wis 30 guys. Oh enak iku murah iku. Nah wes yo guys yo wes menikmati wae aku jalan-jalan ngene iki wes kalian menikmati wae keindahan Manado ngene. Lho iki Tunahouse guys, enak iki nek am ning kene iki aku ya urung tau le jarene enak tapi Tunahouse ngono. Wae wis aku wes meh balik yo guys, wes kowe menikmati wae apa sing tak ngomongke iki mau mbah kowe do mudeng apa ora yang penting aku seneng ngono dolan ning kene kowe menikmati yo guys yo. Kerasa perut ning Manado kita ceritani ngene iki wae bahagia. Oke guys yo, jalan di subscribe, di like yo guys, di share ning ngene kanca-kancamu. Bye. Assalamualaikum guys. Mbatane apik tenan kuwi.